Para pinisepuh ingkang satunggu kinabekten, para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan, kawistara sampun wonten sasmita saking pamonging pahargyan bilih tata cara ing wanci dalu punika sampun kepareng siaga pramila nuli badhe kapurwakan. Reh dene wekdal ingkang piniji sampun prayogi keparengna pambiwara hamiwiti lampahing tata cara pahargyan wonten ing wanci dalu punika. Dumateng kadang kula pangreksa Guraswara mugi hangaturaken ungling gending santi mulya sumangga. Para pinisepuh ingkang satuhu kinabekten, para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang winantu ing pakurmatan, mugi wonten keparingipun pambiwara hangkempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang sami imbal pandika sawetawis saben kula badhe hambiwaraken lampahing tata cara pahargyan bilih ing wanci punika dinten piniji Sabtu Wage Surya kaping 6 Juni warsa 2026 mapan wonten ing gedung PPRBM Colomadu Karanganyar. Bapak Wahyono Eko Purnomo sekalian Ibu Sri Murtanti kepareng hana tepi darmaning asepuh Hami Wahasuto Hamargya Siwi hangentas putra ingkang mijil putri ingkang hasesile pun Roro Silvia Desyana Sarjana Akuntansi ingkang sampun sembodo jinatukrami kalian pun Bagus Muhammad Yusuf Rohmadoni ahli madya teknik atmojo kakung saking Bopo Dakirman sekan Ibu Musinem ingkang pidalem wonten ing gedongan RT Sekawan RW 6 gedongan Colomadu Karanganyar.
Kebarengna langkung rumiyin pambiwara ngaturaken pambagya wilujeng menggah rawuh panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun pambiwara badhe maosaken menggah urut-urutaning lampah tata cara pahargyan dauping pengantin sekalian wonten ing wanci dalu punika. Para tamu sinedan kakung saha putri. Ananging sadèrèngipun minangka purwakaning atur langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing rikalenggan punika panjenengan sedaya lan kula tasih pinaringan kakiyatan saha kasarasan sami saged kempal manunggaling cipta rasa budi mewah karsa wonten ing wisma pahargyan ing wanci dalu punika kanthi manggih wilujeng nirpaya nir ing sambikala. Dene sedaya nugraha ingkang sampun kapatedhaken menika sumangga sesarengan dipun tampi satemah sageta hanentremaken swasana lahir terus ing batin. Shalawat salam mugi tansah kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados tepung tulodo bebrayan wonten ing alam donya saha panjenengan sedaya lan kula antu-antu syafaatipun wonten ing dinten delahan. Para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winantu ing suka ing pasuki wondene lampahing tata cara ingkang kapisan nenggih pambuka. Nuli kalajengaken pengantin putri mijil saking sasana busana tumuju wonten ing sasana rinengga. Sasampunipun pengantin putri lenggah satata nuli badhe katindakaken pametu ing pengantin kakung saha kadang pisan ingkang katemben larem wonten ing sasana patenggan. Menawi mangke pengantin kakung saha kadang pisan sampun kepareng rawuh wonten ing madyaning sasana pahargyan nuli badhe katindakaken tata cara pangandika pasrah saha atur panampi pengantin kakung. Purna pasrah panampi katinggalken tata cara panggihing pengantin sekalian. Paripurna panggih pengantin sekalian tumuli binoyong lenggah wonten ing palenggahan piniji. Sasampunipun pengantin sekalian saha ingkang sami bebisanan lenggah satata nuli ing mangke badhe katindakaken tata cara pamaosing pandonga syukur. Purnaning pamaosing pandonga tumuli badhe katindakaken tata cara adat krobongan. Kalajengaken pengantin sekalian badhe nyuwun tambahing donga lan pangestu dumateng Rama saha Ibu kekalih-kalihipun kanthi tata cara sungkeman. Saparipunaning tata cara sungkeman ingkang hamba wani damel nenggih Bapa Wahyono Eka Purnomo saking Ibu Sri Murtanti kepareng hanampi rawuhipun para tamu kanthi tata cara atur pambagi harja wilujeng dumateng para tamu. Purnaning tata cara atur pambagi harja nuli badhe katindakaken tata cara foto pakurmatan. Wonten ingkang pungkasan paripurnaning pahargyan kanthi pratandha menawi mangke pengantin sekalian saha ingkang sami bebisanan sampun kepareng jengkar saking palenggahan
Monggo tata cara pahargyan dauping pengantin sekalian ing wanci dalu punika binuka sesarengan kanthi waosan basmalah. Sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim.